Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu rahmatan lil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. Ulama anal kiram, poro alim, poro kiai, sepuh dalah bini sepuh, sedoyo ingkang tuhu kina bekten, bapak-bapak pengurus jamiah Nahdlatul Ulama, suriyatan autan fidhiyatan, sedaya ingkang kita mulyakaken, Bapak Kepala Desa dalah perangkatanipun, sedaya ingkang kinurmatan, lumeberipun dumateng bapak-bapak dalah ibu-ibu, boten kesupen konco-konco santri ingkang tergabung wonten ing Tansisma, sedaya kemawon ingkang rawuh, ingkang mugi-mugi kula njenengan tansah pinaringan hidayah, pinaringan pitedah mergi ingkang leres. Allahumma sak derengipun dalem matur kathah, monggo kita sareng-sareng maos Ummul Kitab. Sepindah kita kintu dumateng sederek-sederek kula njenengan ingkang nembe kenging musibah, baik yang ada di Lombok, wonten Palu, Donggala, lan ugi daerah-daerah lintu. Kaping kalihipun mugi-mugi kula njenengan sedaya dipun paringi wilujeng slamet saking sedaya musibah. Ala hadihin niyah walikulli niyatin sholihah syai'un lillah lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Nalikane kula njenengan sedaya mireng wonten musibah, maka yang terucap pertama kali istirja inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Inna sak temene ingsun iku lillahi, kagunganipun Allah. Wa inna ilaihi rojiun, lan kabeh kula njenengan niki bakal kundur sowan nang ngersane Gusti Allah.
Jadi kabeh menungso niki kullu nafsin dzaiqatul maut. Kabeh menungso, kabeh sing ngambegan iki bakal arep ngrasake kepethuk mati. Persoalan sedone niku lantaran kena tsunami, sedone lantaran kena gempa, kecelakaan, gerah nang rumah sakit. Ora usah ato-atono kloloden pete glogoken langsung mati ya ana. Loro wetenge dikeriki bablas mati ya ana. Turu angkles ora iso digugah ya akeh. Tiang pejah niku akeh dalane. Jadi musibah niku hakikate ja'al maut tekaning pati. Niki sing kedah kula njenengan pahami. Mula nek ana wong kena musibah, siji ayo didongake. Ping pindone nek kula njenengan duwe rejeki, ayo do melu bantu ngringanke sedulur-sedulur sing kena musibah. Ora malah terus ndongake ora, bantu ra gelem malah ngunen-uneni. Niki sak niki sing kathah ngoten niku, Pak. Lombok kena tsunami, ana sing muni, "Oh, Lombok ki mergo kakean maksiat pantene kanggo kekaring bule-bule wudoh." Terus meneh Donggala, Palu kena tsunami gempa gara-garane akeh kemusyrikan. Coba njenengan bayangke nek njenengan keluarga njenengan sing gek kena musibah, kok ana wong nyuwara ngoten niku. Dongake ora, bantu ora, malah nyontong. Ya Allah. Innallaha idza ahabba qauman ibtalahum. Musibah niku aja dimaknani azab. Beda. Musibah niku aja dimaknani laknat, belum tentu. Innallaha idza ahabba qauman ibtalahum. Nalikane Gusti Allah niku tresno marang kaume, Gusti Allah ki tresno karo wong Lombok, tresno karo wong Palu, wong Donggala. Ibtalahum, maka Allah akan mendatangkan ujian, mendatangkan musibah, coba karo kaum-kaum tersebut. Jadi musibah niki ana kalane mergo tresnane Allah. Allah mencintai hambanya dengan berbagai cara. Ini yang harus dipahami. Faman radiya falahu arrido. Nalikane kowe kabeh iki kok trimo, ikhlas, sabar nampa ujiane Allah, falahu arrido. Maka Allah pun akan memberikan ridhonya, Allah akan mengangkat derajat martabat kawula-kawulane. Amin. Wa man sakhita, tapi nalikane kula jenengan niku dicoba kok malah mangklah-mangklah, dicoba kok malah nesu-nesu, muring-muring, ora trimo, nyalah-nyalah ke wong liya, falahu as-sakhatu, maka murkanya Allah lah yang akan kamu terima. Jadi musibah ki garek tergantung awak dhewe.
nek awak dhewe iso ikhlas nampa niku arep ngangkat derajat. Ibarat bocah ngaji, bocah sekolah kuwi nek ujian kok lulus ya arep munggah kelas e. Nggih mboten? Ning nek kowe iki ra trima, mangklah-mangklah nesu-nesu nyalahke wong liya, falahu asakhatu. Maka musibah itu akan menjadikan laknatnya Allah. Niki sing kedah dipahami bareng-bareng. Dadi nek ana musibah ora usah golek-golek ukara sing aneh-aneh. Dongake dibantu ngoten mawon. Iya kanggo awak dhewe pancen nek ana musibah niku waqafa bil mauti wa ido. Pitutur kanggo kula sampeyan. Krungu kabar ana wong mati, ayo salate tambah tenanan. Ngibadahe tambah tenanan. Mergo awak dhewe ya calon mati padha persiapan. Krungu ana musibah, ayo ndang tobat, leren le maksiat, ayo kanggo kula sampeyan. Ning ora usah dadak ngandani wong lombok barang. Ora usah dadak ngunen-uneni. Oh, donggala ki nggon kemusyrikan. Akhirnya terus merembet, Pak, wingi niku. Nang Bantul ana sedekah laut dobrak-abrik. Iki lho sedekah laut sing dadekke musyrik. Sing nekake tsunami. Cilacap sedekah laut dobrak-abrik. Jadi sakniki niki ana rombongan istilahnya kaum sumbu pendek. Sumbu pendek niku rombongan wong sing gampang jeblug. Ora tau gelem mikir anane ming muring-muring. Dadi anak-anake sedekah laut, padahal sedekah laut itu teng Bantul, teng Cilacap, teng daerah pesisir sudah puluhan tahun, bahkan mungkin ratusan tahun. Tidak pernah ana apa-apa. Lah kok wingi ujug-ujug dobrak-abrik. Iki sing marake tsunami teko, iki sing marake musyrik. Ya Allah. Islam nang Indonesia ki ya kaya ngene iki, Pak. Islam teng Indonesia niki ya nampa sedekah laut. Islam nang Indonesia niki ya gelem merti dusun. Nggih mboten? Islam nang Indonesia niki ya gelem nyadran. Islam nang Indonesia ki ya gelem tingkeban sak piturute. Niku ajarane Wali Songo. Sedekah laut tok diarani musyrik, wis tau weruh apa durung sih? Kula nate Pak diundang sedekah laut niku teng daerah perbatasan Kebumen Cilacap. Tak sawang yo. Yo wajar-wajar mawon. Wong ya nang kono saurungi sedekahan ya ana tahlilane. Dipimpin karo Mbah Kaum. Ora ketung sing mimpin ku ya Al-Fatihah ngono kae. Ya pancen ilat Jawa ki ngoten niku kok di ya ora iso disalahke. Loh, sedakoan-sedakoan niku lak asalmu asale saka Wali Songo. Ngerti wong Jawa ki pancen senenge do gawe ingkung tumpengan noto jajan pasar kembang setaman karo Jeng Sunan ditakoni arep gawe apa kuwi Kang niki damel daharan sing mbau reksa dusun ben warga desa mriki diparingi slamet wilujeng karo Jeng Sunan ditangleti sing dimaksud mbau reksa ki sapa. Hage nek nika sing dipasang teng isor wit ringin sing mbau reksa niku gendruwo. Nika sing dipasang nang dejer jembatan nika kembang setaman jajan pasar mriko niku panggonane Sundel Bolong. Sunan Giri wekdal semanten mireng ngoten niku ya ming mesem mawon, Pak.
ora kok terus duka-duka muring-muring. Oh, karo musyrik mboten. Kalinjeng Sunan ya digeguyu, kowe iki nek ngaturi daharan kok ming bangsa kaya ngono kuwi. Nanggung, Kang. Lho kok nanggung dos pundi? Kowe iki nek ming ngaturi daharan kok ming karo bangsa lelembut. Gendruwo, sundel bolong, buta ijo. Nanggung. Nek arep pengen golek keselamatan nyuwun ki ya karo juragane Demit. Aja njaluk karo Demite. Oh, gendruwo Demit niku gadah juragan to. Ya wong biyen nak ora do ngerti. Jeng Sunan terus dawuh wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budu. Menungso jin setan sak bolo kurawane kuwi kabeh gaweane Gusti Allah. Ming dokon ngibadah liya'budu. Nek kowe ming ngaturi anak buah ngono kuwi juragane kok ora mbok maturi ya padha wae percuma. Lah terus carane dos pundi le ngaturi? Napa ingkunge niku kirang ageng? Menyane kirang kathah. Sunan Kiri dawuh menek. Juragane Demit ki ra kersa daharan kok ngono kuwi. Ora butuh daharan kaya ngono kuwi. Karemane nopo? Karemane iki kalimah thayyibah. Karemane iki waosan istighfar. Tasbih. Wah, tambah mumet meneh wong Jawa. Kalimah thayyibah niku panganan nopo? Lah. Akhire terus wong-wong niku dituntun Kalinjeng Sunan. Ya ngoten niku. Ya akhire wong-wong Jawa Al-Fatihah dadi Al-Fatihah. Dituntun ya Hayyu ya Qayyum, metune ya ya kayuku ya kayumu. Monggo sarang-sarang maus istighfar napa setipar. Tapi kalau itu berangkat dengan keikhlasan, percaya mantep, apa sing metu nang lambe kira dadi masalah. Malah justru dungane wong sing kaya ngono kuwi sing mustajabah mandi. Dibanding karo sing do lesane ketok fasih. Fasih pancen ning atine iki riyak pamer. Mbok nangiso le ndonga fasih kaya ngapa ora mandi kowe. Mergo Gusti Allah ki sing dipirsani kulubikum wa a'malikum. Kula jodho rumangsa fasih-fasih yo. Gusti Allah ki sing luwih dipirsani atimu lan ngamal ngibadahmu. Jadi persoalan wong isone Al-Fatihah ya semonggo lah. Umpanyen wong Jawa lan niku akhirnya wong-wong dituntun maca Fatihah, maca tasbih, tahlil. Lah niki ingkunge dos pundi? Tumpenge gawa rene tata. Berdungani bareng terus do didahar minangka kanggo sedekahan. Itulah kecerdasane Wali Songo. Islam itu datang bukan untuk menghancurkan kebudayaan, untuk menghancurkan tradisi, tapi Islam itu datang untuk menata noto tradisi. Tiang Arab jahiliyah sadurunge Kanjeng Nabi rawuh niku riyen wong Arab jahiliyah niku nek mlebu Mekah, begitu mlebu Mekah langsung tawaf, Pak. Ngubengi Ka'bah. Jadi tawaf itu sadurunge Kanjeng Nabi Muhammad onten niku tradisi.
mung biyen ling ngubengi Ka'bah ki wonge do wudoh-wudoh. Terus karo do hung wilahing ngambungi Lata Uzza. Lata Uzza niku berhala. Niku tradisi jahiliyah Makkah. Begitu Kanjeng Nabi diutus Allah dandani masyarakat semerep ngoten niku Kanjeng Nabi dawuh. Nek lemu bengkak bah aku setuju Kang, ora apa-apa. Apik kuwi niate mulyake Ka'bah idep-idep nek sampean ya ora ragan. Ora apa-apa. Cuman aku ora setuju nek kowe mubeng iki kok hung wilahing ngambungi Lata Uzza berhala-berhala kuwi sing dadekke musyrik. Akhire berholane sing disingkirke. Mubenge Ka'bah tetep. Ning ya aja wudoh kan. Delok anak putu mulak ngisi-ngisini gondal gandul kok ngono. Ya nek mubeng mubeng kena ning klamben utawa nganggo klambi ihram. Mula sakniki tawaf niku tetep jalan. Sampean mlebu Mekah pertama kali ya kudu tawaf. Padha karo wong biyen. Cuman mubengi saiki wis ora hum wilahing mubeng Ka'bah kuwi karo maca talbiyah labbaik Allahumma labbaik. Labbaika la syarika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mul la syarika lak. Mubeng Ka'bah karo maca tahmid, mubeng Ka'bah karo maca tahlil. Lan ya wis ora ana Lata Uzza. Tradisi sing iso dinggo-dinggo niku ajaranane Kanjeng Nabi. Wong Jawa seneng genduren, seneng tumpengan, seneng ingkung, monggo jajan pasar kena menyan ora popo. Sing ra oleh ki ya le makani jin demit sak piturute kuwi sing dadekke musyrik. Nggih napa mboten? Lah wong-wong sing sedekah laut niku nggih ngoten niku, Pak. Ya ana tahlile, ana ingkunge dahar bareng. Lebar niku terus ana larung. Larung niku ndas kebo cemplungke laut. Kula sempat takon niku. Ana ndas kebo, ana buah-buahan sak komplite. Gawe gunungan diarak cemplungke laut. Kula takon, "Ke ndas kebone kae gawe apa, Kang?" "Nggih dilarung. Larung ki piye cemplungke laut, Gus?" Apa ramane man? Kok tak gawane Bali tak masake wae dadi gule. Kanggo apa? Oh niku damel sedekah. Sedekah sapa? Nggih damel tedhi makhluke Allah sing teng laut. Damel makani iwak. Yang mriki niki gaweane nyekel iwak nggih sekali waktu nggih makani barang to, Gus. Oh tak ngenangan ya. Masuk akal lu gak pak? Jadi ini ku sedekah. Beda nek kaya ingkung sing dekek nangis sorowit teringin ke dipangan sopo. Nek sing cemplung ke laut ini ku jelas ting jero laut ini ku makhluknya Allah kadrah. Jadi kalau dari nilai unsur tabdir mubadir ke pangan nyemplung laut insya Allah orang mubadir. Nyemplung laut dipangani wak. Jadi ndi nilai musyrike lho. Kok terus diamuk wong sedekah laut. Ya Allah. Niki wong sing golek goro-goro mawon. Mila teng mriku nikulah rombongan-rombongan ngoten niku cilik. Ngusak asik tradisi, gede sithik ngamuk niku. Seperti yang terjadi ISIS teng Syria, ISIS teng Irak seperti itu. Berangkat awal itu senengane tasyriki, musyrik-musyrik ketanggane, takfiri, mengkafir-kafirkan saudara sendiri.
basan dikei bedil senjata ya mateni wong pak. Makome aulia dobrak abrik, bahkan makom nabi nang Sirian itu dibom dijebluke. Niku rombongan-rombongan niku wae. Cilik nek dinengke wae gedhe ngamuk niku. Ini yang harus kita waspadai bareng-bareng. Mula tradisi sing wis mlaku tinggalane para sesepuh niki kudu dijogo bareng-bareng. Nang desa malam Jumat ana tahlilan, monggo manakiban diopeni arep mongso sapar-saparan. Muludan sesuk ana nyadran ana genduren diopeni. Niku sing dadekke berkah ayem tentreme masyarakat. Ora usah terpengaruh karo pengomongan-pengomongan tiyang sakniki sing justru akan merusak tradisi tinggalane para alim ulama. Niki para rawuh sedaya ingkang kita mulyakan, kedah dijogo. Dakwae wali songo niku dakwah sing bil hikmati wal mau'idotil hasanah, dakwah sing ramah, bukan dakwah yang marah-marah, dakwah yang merangkul, bukan dakwah yang memukul. Ini yang harus kita pahami. Tapi sedaya niku isone dakwah ngoten niku kudu nganggo ilmu. Wali songo niku di samping alim alamah cerdas, tambah sabar karo ikhlas. Neng nek ming dakwah sing gobras gabres niko ora usah ngaji saged pak. Sangoni gebuk modal takbir, Allahu Akbar, prok, Allahu Akbar, bres, orang nak kau ramah ngaji, orang usang gowong ilmu esiso, gubras gabres salungi kalungi serban, ngono kita, lah. Neng nek kepingin dakwah wali songo, kepingin dakwah sing ramah. Sing nganggo akhlakul karimah ya kudu gelem ngaji kados lare-lare niku. Wong tujuane bocah ngaji niku ya mung ngarep ndandani akhlak. Akhlakul karimah. Lare teng pesantren niku ora mung ngarep golek pinter-pinteran. Neng sing digolek manfaat berkahe ilmu. Pinter tok nek ming ngebak-ngebaki bathuk ki ra ono gunane. Piye carane ilmu kuwi iso temurun tekan atimu, madangke ati. Nek atine wis padhang, tangan, sikil, mata, kuping kabeh harap dadi apik. Mula bocah-bocah niku teng pondok kejaba ngaji bengi ya diwajibke mujahadah. Li annal mujahadata miftahul hidayah. Krana mujahadah kuwi sing dadi kuncine hidayah, kunci pituduhe Allah. Penak-penake menungso iki kapan oleh hidayah? Kowe iki arep mlaku ngulon asal oleh hidayah selamat. Mlaku wong edan ya ora kesasar. Mlaku ngalor selamat, mlaku ngidul ya selamat. Kuncine hidayah pituduhe Gusti Allah. Le kuncine hidayah ki mujahadah. Mula ora kena nyepelekake mujahadah. Isih ditambah meneh kudu riyadhah, riyadhatun nafs. Ora ketung Senin Kemis kowe kudu poso.
syukur gelem poso dahar tiap dino mbuh kuwi ndalail mbuh kuwi maca Quran paling ora gelem poso ndaut gelem ngrowot sak piturute. Inti daripada itu adalah riyadhatun nafas, ngajar hawa nafsu. Nafsu niku ibarate kaya dene jaran kuda liar. Jaran ki nek diculke ya awak dhewe sing diseret, Pak. Mula jaran ki kudu diajar, bengi dicebleki awan dipecuti, engko nek wis lempoh manut karo juragan. Tapi kalau kita tidak bisa mengendalikan, justru kita yang akan diseret oleh kuda liar. Nafsu niku nggih ngoten niku. Bengi iki nafsu hawane mengarep merem wae. Oh iki jam 10:30 wis teklak teklu. Mula nek nang pondok ngono kuwi ya ndang wudu. Raup kowe menyat nang langgar nang musala. Nyekelo Quran, nyekelo tasbih, melek aja mbok turuti terus nepsumu. Awan nepsu ki hawane mung arep mangan wae. Nggih mboten, Bu? Ora ketung Senin Kemis lah aja dituruti. Ora ketung Senin Kemis. Kanjeng Nabi niku dawuh, inna syaitona yajri majrod dam. Setan niku mlebu teng awake menungso melalui aliran darah. Jadi kapan getih ki jek mili, setan ki jek iso mlebu. Fadayiku dang bumpetono dawe Kanjeng Nabi. Bumpeti dalan mlebune setan. Carane pripun? Bilju'i wal atsi, dengan jalan lapar dahaga. Poso niku sing iso mbumpeti dalane setan. Saya sregep posone, saya angel setan mlebune. Mafhum mukhalafah, pemaknaan terbalik. Menungso ki nek ra ono pasane. Poso kok kegiatan ngerti ini ming Ramadan wae nggih Pak nggih. Kok jan ra ono undhaane. Ramadan, ya slamete ming nang wulan Ramadan niku jenengan. Barbodo setane wis bludas, bludus mlebu teng awak kula sampeyan. Malah nganti ana sing setane kerasan ra gelem metu. Nganti ngendok lemu-lemu. Mula dawuhe Kanjeng Nabi ki poso, poso. Ra ketung Senin Kemis lah, aja dituruti karepe nepsu kuwi. Lah niku lah yang dibutuhkan hari ini wong-wong sing ngoten niku, Pak. Ora mung sak derma pinter. Ning wong-wong sing iso ngempet hawa nepsu. Innan nafsala ammaratum bisu. Sumber kerusakan manusia itu berangkat dari hawa nafsu apapun lah. Indonesia niku sugih, Pak. Sugih kekayaan alam, kekayaan gas, kekayaan minyak. Nek minggi nguripi wong 200 juta penduduk Indonesia turah. Nek ming gawe urip. Ning nek ge nuruti nafsu, nafsune wong siji wae kurang Indonesia niki. Kurang. Jadi Indonesia itu hari ini, Pak, kekayaan Indonesia itu hari ini 50% dimiliki oleh sekitar 20 orang. Sing 50% meneh dibagi wong 200 juta. Ini kekayaan Indonesia.
Sugiyo kaya ngopo ning nek ora iso ngempet nepsu anane ya ming korupsi, korupsi, korupsi. Mula tiap hari tidak berhenti yang namanya OTT, OTT. Mau bengi Bupati Cirebon. Seminggu yang lalu Bupati Bekasi, nggih mboten? Ya Allah, antri terus pejabat sing mlebu penjara niku. Bupati Cirebon itu sudah menjadi bupati yang ke-100 di 66 penjara. Kurang bayaran piye to bupati niku, Pak? Sak wulan nek mung golek di 30 juta bupati tur. Tambah tunjangan warna-warna iso oleh swidak yuto. Swidak yuto iki ge urip seminggu, ge urip sak wulan. Cukup napa mboten? Cukup napa mboten? Turah nek nuruti butuh, ning kurang nek nuruti hawa nafsu. Kurang, Pak. Ora ono duwe. Mula teng mriku niku pentinge latihan poso ben ngerti butuh karo nafsu. Bisa membedakan mana yang namanya hajat, mana yang namanya nafsu, mana keinginan, mana kebutuhan. Nah, mula bocah-bocah nang pondok dilatih poso, dilatih prihatin. Tirakat kowe. Niku, wah sakniki-niki ya Allah, nek ora hati-hati. Dan tugas di pesantren adalah himayatuddin, jogo kelangsungan agomo, jogo kelangsungan akidah ahlus sunnah wal jamaah. Mula pesantren itu menjadi benteng terakhir pertahanan dari akidah ahlus sunnah wal jamaah, benteng terakhir dan Nahdlatul Ulama. Yang kedua, tugase santri awak dhewe niku ana sing jenengane himayatud daulah. Himayatud daulah itu tugas menjaga kelangsungan negara kesatuan Republik Indonesia. Ini yang diajarkan para kiai. Orang yang diajari ngaji tok ning ya diajari cinta tanah air. Mula Hadrotus Syekh Mbah Hasyim As'ari ndawuhaken hubbul waton minal iman. Cinta tanah air adalah bagian daripada iman. Sampeyan le salat jamaah limang waktu, sampean wis munggah kaji poso bayar zakat, tapi kalau dalam hati belum ada rasa khub, orang duwe rasa tresno karo Indonesia, mohon maaf, iman sampean ora sempurna. Karena iman adalah bagian, cinta Indonesia adalah bagian daripada iman. Niki lho. Mula kalau 20 Oktober kemarin ditetapkan menjadi Hari Santri Nasional, ini sudah selayaknya, Pak. Karena peran serta kontribusi para ulama pesantren terhadap Indonesia niki sejak sebelum kemerdekaan. Kathah kiai-kiai santri sing do berjuang melu ngusir londo. Biyen niku ana santri sing jenengane Abdul Hamid. Niku mimpin pasukan ngusir londo. Akhire gegeri doyak-oyak londo, terakhir kecekel dijebak teng Magelang. Terus saiki sing kondang dadi Pangeran Diponegoro. Niku kiai jenengane Abdul Hamid. Jenengan
nate tindak teng Museum Diponegoro, Museum Bakorwil Magelang nate nama dereng. Magelang kok ngerti ini mengbudur wae. Kala-kala jenengan sesuk tindak mereka teng Museum Bakorwil. Niku teng mriku jenengan tasih badhe manggi tempat Diponegoro riyen rundingan terus dijebak karo Belanda. Teng museum niku jek ana jubahe Pangeran Diponegoro. Sing penting meneh nang museum niku ana kurasan kitab Fathul Qorib. Lan uga ana tasbih. Jadi Pangeran Diponegoro niku dicekel londo, asto sing tengen niku jek nyekeli kurasan Fathul Qorib. Asto sing kiwa nyekeli tasbih. Pangeran Diponegoro niku kiai, laskare iki santri, Pak. Awan dijak berjuang ngusir londo, bengi leren diwulang ngaji. Leren nang alas yo diwulang nang alas. Leren nang desa yo diwulang nang desa. Ngajine ora leren. Bengi diajak gerilya ngepruki londo, esuk bar subuh ngaji. Niku Diponegoro. Mula nek jaman sakniki jenengan mirsani ana kiai sing yo berjuang nang NU, berjuang nang politik, wajar. Asal sing penting ora ninggalke ngajine. Diponegoro mbiyen malah rono rene, Pak. Santrine digowo perang leren, ayo dibuka sik faslon ngaji. Lah. Itu Diponegoro. Itu sejarah, Pak. Fathul Qorib kurasan sing dicekel di sing dicepeng kali Diponegoro. Dan masih banyak ulama-ulama pejuang seperti itu. Sampai ketika Indonesia merdeka, londo niku arep balik meneh mlebu nang Indonesia. Lewat Surabaya, akhirnya Bung Karno sambat kali Mbah Hasim di musyawarah ke para kiai 22 Oktober tahun 45 keluarlah yang namanya resolusi jihad. Isi daripada resolusi dawuh Mbah Hasim niku fardu ain kabeh santri masyarakat sing nang sekitar Surabaya masa Fathul Qasri jarak 80 kilo saka Surabaya wajib budal melu perang niku dawuh Mbah Hasim. Akhire gembregah masyarakat toto terjadilah peristiwa 10 November yang kita kenal menjadi Hari Pahlawan Nasional. Tidak akan terjadi peristiwa 10 November kalau tidak ada resolusi jihad. Tidak ada terjadi peristiwa 10 November kalau tidak ada 22 Oktober. Lah kok sing digedhek-gedhekke ming 10 November e? Zaman Orde Baru Pak Harto niku pancen peran kiai ulama niku diumpetke, ora diakoni. Sing digedhekke ming 10 November Bung Tomo, Bung Tomo, Bung Tomo tanpa mengurangi rasa hormat mengecilkan perang Bung Tomo. Nyuwun sewu. Bung Tomo niku Allahu Akbar nang radio penyiar radio. Niku le bengak-bengok ya le didhawuhi Mbah Hasim. Nek ora didhawuhi Mbah Hasim mboten saged, Pak. Lah kok sing dawuh ora ditulis. Ini loh Orde Baru. Akhirnya begitu Orde Baru ne lengser, zaman reformasi, masyarakat terbuka, membuka sejarah. Kebenaran akhirnya terbuka. Dan alhamdulillah di pemerintahan Pak Jokowi
negara secara resmi mengakui peran dan perjuangannya ulama menetapkan 22 Oktober menjadi Hari Santri Nasional. Iki lho. Wa kul ja'al haq wa zahaqal batil. Innal batila kana zahuqa. Yo lengser tenan nek panjenengan arep tumindak sing batil. Maka dari situlah dalam jiwa santri itu tertanam rasa cinta tanah air sing nyelametke saka perjuangan melu ngusir londo kiai santri, melu berjuang bareng-bareng komponen bangsa yang lain. Nyelametke 65 saka PKI yo ansor banser kiai meneh. Iki jaman saiki ono gerakan-gerakan yang ingin merongrong NKRI. Sopo sing ngadepi HTI nek dudu banser? Sopo sing ngadepi HTI nek dudu kiai dan pesantren hari ini? Lah. Dua tahun yang lalu sadurunge muncul Perpu Ormas, HTI dibubarkan, Pak. Sing bergerak teng pundi-pundi bubarke pengajian HTI niku banser. Meskipun akhirnya banser terus dibuli nang medsos dikandake tukang bubarke pengajian. Ndak masalah. Yang kita bubarkan itu bukan pengajian, tapi isi pengajianmu ki lho sing ora bener. Pengajian tapi isine ngololo pemerintah, pengajian tapi isine ngejak ngedeke negara Islam. Itulah sakniki-niki kan qaulul haq urida bihil batil. Akeh wong-wong sing ngomong ketoke hak bener tetapi niat dan tujuannya adalah untuk kebatilan. Niki lak gek rame goro-goro wingi ana peringatan Hari Santri. Niku ana teng Garut pas upacara niku ana wong mlayu mubeng-mubeng gawa gendera ireng tulisane la ilaha illallah. Niku gendera HTI yang sudah resmi dilarang. Dan ternyata tidak hanya di Garut, di beberapa titik, 9 titik, teng Semarang nggih wonten, teng Tasikmalaya nggih wonten. Pancen niate iki mancing. Begitu ngetok nggo gendera niku karo banser langsung dijaluk, dirampas. Bangsere saking semangate genderane terus diobong. Wah, saiki sing muncul nang jaba bangser ngobong la ilaha illallah. Sing digembor-gemborke banser anti tauhid. Niku lho nek oleh-oleh wong ra tau ngaji. Anane ya ming ceblang ceblung ra ono ilmune. Apa yang dilakukan banser menurut tataran fikih niku bener, Pak. Mboten kleru. Nek jenengan niku semerep onten kalimah thayyibah, tulisan ayat Al-Qur'an, tulisan kalimah thayyibah sing ditulis di tempat-tempat tidak semestinya, yang dikhawatirkan tidak bisa terjaga kehormatannya. Tulisan Arab la ilaha illallah kok ditulis nang taplak, tulis nang gombal. Nek gendera ngoten niku kan ya ora iso ngadeg terus mesti arep tiba nang lemah barang ngoten niku to. Ditulis nang kertas sing kok iso dadi buntel. Ana tulisan Arab, koran tulisan Arab ana ayate. Wah iki bahaya iki, nek wong ora ngerti kok iso ge buntel kacang, iso ge buntel. Lah mula teng mriku niku nek jenengan weruh ngoten niku kewajibannya adalah menjaga. Carane jaga pripun? Yang pertama bilma dengan air.
nek iso dibusek tulisane. Dibusek. Tapi nek wis ditulis nganggo tinta disablon nanggon kain ora iso dibusek, ya piye meneh? Ya dibakar. Itu untuk menjaga. Kaya dene jenengan weruh Quran bodol, nggih mboten? Kae diwaca ora iso ting klarah nang latar masjid nang serambi, piye carane? Ya nek ora cemplungke kali di anu ya diobong. Itu secara fikih benar. Tapi kula ya rada ora patek setuju. Secara politik niku ceroboh. Bangser saking semangate akhirnya diobong. Bahasa niki akhirnya diupload, diviralke, sak donya ngerti kabeh geger. Leng ngobong gendera HTI, oke okay, saya setuju. Tapi leng gawe geger niki sing rugi. Akhirnya HTI sing wis do tiarap saiki do jenggelek tangi kabeh. Itu namanya memberi amunisi gratis. Jadi aja ming didelok cara fikih tok apa-apa kuwi. Cara fikih mungkin bener, ning cara sosial kepiye? Cara fikih mungkin bener, secara budaya seperti apa? Secara politik menguntungkan apa tidak? Itu harus dihitung. Wah, akhirnya saya ini menyat kabeh. Ini sesok bar Jumat ini kuting pundi-pundi demo pak. Solo, Jogja, Magelang, ada nang Muntilan. Pokoknya basis, kita saat ini malah ya ada hikmah lah, kita nanti masjid-masjid HTI yang nanti kita kabeh. Dan ini gini lah awak dewe wong NO kok diunek ke NO itu anti tauhid ngobong la ilaha illallah. Aduh muamoh. Lewong NO ki sing bendinawan bengi tahlil dunekke anti tauhid. Kita itu tiap bar salat la ilaha illallah ping 33 nggih mboten? Tak takon HTI gelem ora zikir bar salat. Malam Jumat awak dhewe tahlil awan bengi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah itu menjadi nafas hidup dan matinya kita. Dibaca, dipahami, diiktikadi kanggone awak dhewe niku. La ilaha illallah ki ora disablon. Kono gak cukup disablon dikerek rono rene. Kok wong kita itu anti HTI bukan anti la ilaha illallah, ini harus dibedakan. Jadi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kanggo awak dhewe diwaca awan bengi, nggih mboten? Diyakini awan bengi. Sing ora setuju ketika la ilaha illallah itu menjadi lambang organisasi, dipakai menjadi bendera untuk merusak negara kesatuan Republik Indonesia. Itu yang kita tidak setuju. Kaya contone ngeten. Kula jenengan tekan sak niki sedo nganggo palu arit ora? Yo nganggo, Pak. Awak dhewe iki yo butuh arit, jenengan nek golek suket nganggo apa? Yo nganggo arit mosok nggo sendok porok. Jenengan nek arep masang, nek arep maku nganggo apa? Ya butuh palu. Palu dan arit kita pakai untuk bekerja, monggo. Yang kita tidak setuju dan anti ketika palu dan arit itu menjadi satu gambar nemplek nang lambang PKI. Itu yang tidak setuju. Palu arit sing dadi lambang PKI kudu bisa dibedakke lah. La ilaha illallah awak dhewe nganggo, ning ora setuju la ilaha illallah digawe gendera HTI. Ngono kuwi lho dul kok ora mudeng-mudeng. Ya Allah.
saiki dunekke banser anti tauhid. Rumasane sing islami ming kowe dhewe ngono apa? NU anti tauhid. Jadi sesuk ki ana gerakan bela tauhid. Loro apa kang tauhid kuwi? Pelan-pelan. Ya Allah, niki lho. Ini yang kita harus hati-hati. Mula kula sanjang, itu secara fikih bener, tapi secara politik merugikan. Mula sak niki-niki kula nyuwun tulunglah. Sing hati-hati kabeh, terutama menggunakan media sosial. Sesuk santri sedelet meneh arep prainan mulut bali, sing hati-hati. Do seneng-senengane dolanan Facebook, seneng-senengane WA, seneng-senenge Instagram, aja ngoplat upload wae. Postang posting. Kudu dipetung ki ana manfaate apa ora. Aku ki nek upload gambar ngene iki, aku ki nek nyebarke WA ngene iki ana manfaate apa malah madorot. Ini yang harus berhitung. Tak kandani jejak digital. Jejak digital itu kejam. Kejeme iki ngumpuli cathetane rokib atit tangane. Awak dhewe iki salah. Duwe dosa karo Gusti Allah. Karo rokib atit wis ditulis. Tapi begitu bar sholat subuh, sesok-esok langsung maca istighfar ping 100 di ngapura. Karo rokib atit langsung dibusek, ditip ek salahe kabeh. Maksiat di dosa karo Gusti Allah wis kliwat 7 wulan 9 wulan. Kok sampean iki gelem poso tanggal 1 Muharram wingi gelem poso. Wah, kuwi langsung hufirolahu ma taqaddama min dzanbi. Dilebur dosane setahun. Niku Gusti Allah. Tapi begitu kowe ngomong kleru mlebu nang Facebook, posting gambar kleru mlebu nang WA, ngupload foto kok kleru kowe mlebu nang Instagram, ambu arep istighfar ping 1000 ora iso dibusek. Wis kadung disimpen karo wong liya, kadung di screenshot dipoto karo wong liya. Kowe mbok arep nangis-nangis, wis ora iso dibusek. Itu namanya jejak digital. Mula ngomong sing hati-hati, nulis WA sing hati-hati, Facebook sing hati-hati, karena itu akan berhadapan dengan hukum. Akan berhadapan dengan hukum. Jadi sampean ngomong sak niki ngenten niki kula direkam ngono kuwi. Nek aku ngomongnya kok sak karepe dhewe, tidak bisa dipertanggungjawabkan, jadi masalah, Pak. Jadi masalah. Ini sekarang kayak opo-opo diviral, kayak opo-opo dianu. Ini yang harus dipahami bareng-bareng. Kulo ngomong saat niki, Pak, umpamane jenengan melaku-melaku saiki terus dilalae nang perapatan ketemu sopo buncengke, buncengke bojone wong, konangan dipoto cekrek. Kuwi sak niki sampean le mboncenge bojone wong. 20 tahun meneh sampean nyalon bupati. Ki foto sing 20 tahun iki iso diunggahke meneh, gegerke meneh, Pak. Wong gaweane ngondoli bojone wong adadekke calon bupati. Endi buktine? Ha iki fotone. Didelok, oh iki foto jaman. Ayo ning tetep to kowe to iki sapa iki? Sapa iki? Lah. Ini yang namanya jejak digital. Itu lebih kejam daripada catetane rokib atit.
mula sing hati-hati. Kowe ora iso selak kok, saiki ora iso selak. Ora iso selak jaman sak niki-niki. Lah mula inilah situasi sing memang situasi politik tambah dino tambah panas. Niki sing kudu dijogo bareng-bareng. Tujuane napa wong-wong niku ming arep adu domba. Wong Islam karo wong Islam arep dibenturke. Mereka hari ini sudah ngomong kae sing ngobong gendera sak bolo-bolone berarti banser kafir, banser murtad. Habis ngono ya, Pak. Dan ketika mereka sudah ngomong kafir murtad, ujungnya halladamuhu. Mereka menghalalkan darah. Itu yang menyebabkan Syria hari ini hancur negaranya. Islam podo islami paten-patenan. Itu yang menyebabkan Irak, yang menyebabkan Afghanistan, Somalia, Palestina geger ora leren-leren. Nggih ulahi wong-wong ngoten iki. Pertamane ngapir-ngapirke, musyrik-musyrike, akhire terus maten-mateni. Jangan sampai itu terjadi di Indonesia yang kita cintai. Sing iso wani nyelametke yo alhamdulillah yo banser NU. Santri kiailah yang harus menyelamatkan NKRI, Negara Kesatuan Republik Indonesia. Mula dikandake hubbul waton minal iman. Nah mila teng mriku nikulah bocah-bocah kula nyuwunke pendonga dumateng sedaya masyarakat inangkung dumateng para sesepuh. Mugi-mugi lari-lari niki sing do ngaos diparingono istiqomah. Allahumma amin. Mugi-mugi lari-lari sing do ngaos niki diparingono hasil maksud ilmu sing manfaat lan barokah. Allahumma amin. Krono tugas lari-lari niki ke depan tambah tahun mboten saya enteng. Tugas njogo agama, tugas njogo negara ke depan akan semakin berat, maka dibutuhkan bekal ilmu sing mumpuni, dibutuhkan bekal akidah ahlussunnah wal jamaah sing kuat. Saestu dalem nyuwun tambah pendonga dumateng sedaya masyarakat. Mugi-mugi kula dalah lari-lari sedaya diparingi kekuatan lahir batin. Allahumma amin. Mekaten semanten ingkang dalem aturaken kirang soho langkung nyuwun pangapunten. Akhiru kalam hadanallahu wa iyyakum ajmain. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.